Saiki genti panyuwunan dipinangkani. Apa, Tru? Slendro. Ora blandang-blandang lho, Tru. Iya, ora usah kuwatir. Iki didhawuhi Bapak panitia setengah 4 kudu bubar. Oh, jam 4 kene nggone arep senam. Oh iya. Senam lansia. Oh. Kae sing Apa keparang langgam rengu. Oh iya, sing nyekar sapa? Ayo Tin, durutke wae. Ibu Pak nganggo langgam rengu ya diaturke. Memanise marak ati nah pamundutan ana liyane kari Cidra tuh. Oh iya. Bar iki ya, Kong. Cidra, wong Cidra, ngene-ngene rasane. Bacaane mung perang. Wah, anggere kejegluk Gong Berio lagi lereh. Wah, dueng modal. Neno kandes luwes wira gane neno rina wangi mantra montang manting tanjena neno kang masira duh wong bagus neno gampang teman ambeh beda ya sajake katon rengu wonten apa niku bilih sampun dal. Ya, monggo. Ya, Mbak. sajake katon rengu enten apa niku bilih sampun dangu Saniki pun benten napa pancen
rasan besan kaya ngenteni kaya ya tak tudengku neno mangga masuk iya kumandanging selangke masuk kowe dadak metu kok Mar. Nek ora metu tak nggo nanduki sing yo ayo kae mau. Wis sing waras ngalah. Mulai tanduk edan kabeh. Nggih, Pak, nggih. Ngestakaken dawuh. Tole. Bendaramu Ndarawara Sembadra karo Ndarawara Srikandhi.
Rawaning kasatriyan Tanjung Mas ninggal janji. Tanjung Anom, Tanjung Manom. Ayo padha disebani. Nggih pangestaken dawuh. Aja kaya bocah cilik. Sangu gending napa? Sangu wedang ora mung sangu gending. Sangu gending barang men kepenak dirasake. Ora ngawur, Pak. Sangu gending sing kepenak. Aku nek angel-angel iki wegah. Sing baku, sing mirasa. Nggih, ngestaken dawuh. Janeng yaning nalaka kati langit mambang pantepas lan upamaneka lintang tulya kusuma yana sumawur